nalika kita tahlilan utawa di luar tahlilan lah nate mireng mboten pamane sing imami tahlil niku muni arwahil jami'il mukminin arwahil muslimin muslimat bar terus mburi dhewe dikei syai'un lillah lana walahum al-fatihah ngono ke tau mireng mboten nggih nggih lho kalau wingi pun kula sampaike teng mriki dereng sampun niku lek disukani niku mboten usah diparingi lana walahum dadi nggih syai'un lillah wis al-fatihah mboten usah diparingi lana walahum lek diparingi lana walahum niku cara ilmu alate cara ilmu tata bahasane cara nahwune lana walahum ki kedudukane dadi apa jadi cara dipandang saking ilmu nahwu niku nggih gadhok dipandang saking artine ya gadhok pamane ila arwah jami'il muslimin niku cara diterkib kenging dados khobar mubtada khobar muqaddam khobar sing didhisikne ila arwah jami'il muslimin iku tetep maring jami'il muslimin sak terus dikai syai'un lillah niku syai'un lillah ki jumlah sing ngedang-ngedangi antarane khobar karo mubtada mangke khobar muqaddam karo mubtada muakhir niku mboten napa-napa terus al-fatihah utawi surat al-fatihah dados mubtada muakhir la syai'un lillah kedudukane syai'un lillah niku penghalang ngedang-ngedangi antarane khobar muqaddam karo mubtada muakhire mboten napa-napa sing maksude syai'un lillah wabeh kagungane Allah awake dhewe gak duwe apa-apa mboten gadah ilmu gak duwe ngamal gak duwe wis sembarang pun la haula wala quwata nika ora enek kekuatan menghindar sangka ora enek daya kekuatan menghindar sangka maksiat ora ana kekuatan ibadah ora duwe ilmu ora duwe ngamal ora duwe apa ae gak iso illa billah kejaba oleh pitulunge Allah diupama awake dhewe iso ibadah ya mergo oleh pitulunge Allah duwe ilmu ya mergo oleh pitulunge Allah iso ngamal ya mergo oleh pitulunge Allah iso menghindar sangka maksiat ya mergo oleh pitulunge Allah gak oleh pitulunge Allah gak peparinge Allah awake dhewe gak duwe apa-apa kabeh kagungane Allah iku syai'un lillah jadi membebaskan awake dhewe gak duwe apa-apa lepas bebas wis blas gak duwe apa-apa kabeh kagungane Allah di kaya-kaya awake dhewe aku maca Fatihah tak hadiahane nyang ngene mbahku kaya-kaya Fatihah kangge tetek dhewe mboten niku kagungane Allah tapi secara lahir awake dhewe maca Fatihah karo Allah diparingi opah paringi ganjaran terus ganjarane tak hadiahne niki pada hakikate kabeh sak tenane sing kagungan Allah kaya-kaya awake dhewe menghadiahkan waul iki kaya-kaya awake dhewe iki memiliki Fatihah estune mboten namung ketoke mawon ketoke zahiri mawon memiliki ning hakikate kabeh kagungane Allah niku syai'un lillah karepe ngoten kaya Petruk dadi ratu lho ya mergo didadekne to sing dadekne sinten Petruk lho kok Allah ya kabeh ya Allah tapi aja kesusu ngono kuwi kekadoan
Petruk dadi ratu sing dadekne sinten? Dalang. Terus Petruk muni nalika dadi ratu, muni nguwatur rakyate. Sing muni sinten? Sing muni sinten? Dalange. Petruk yo penenge Petruk. Wayang mawon wayang kertas po. Petruk bar dadi ratu terus karo dalang diselempene ning ngisor kotak. Petruke dos pundi? Berontak gak? Ya ora iso apa-apa Petruk. Sak kersane sing ngubahne. Awake dhewe nggih ngoten niku pun. Dadi wayang sapa kae sing ambles kae Antarja. Heeh. Ambles ning sor bumi. Ambles apa ya ora ambles ya gur ngono kuwi unine ampuh jaduk miber barang kuwi. Sing ngiberne sinten? Ya dalang. Ngomong ketuprus ngalor ngidul sing ngomong ya dalang. Pitruke ya Antarjane Janakane apa Warkudara kanomane nggih panggah ya kertas. Sak tenane kabeh kagungane Allah. Awake dhewe iki mung ketoke ngoten awon. Ya Petruk dadi ratu ketoke dadi ratu, sak tenane nggih panggah sing dadekne Allah. Pun Petruk dadi ratu sing dadekne dalang. Karo Petruk karo dalang uga didadekne ratu upama sing didadekne ratu Dasamuka ya gak apa-apa. Sak kersane singgahe, sak kersane dalang. Tidak sing didadekne ratu Cakil ya gak apa-apa. Wong ngono mawon. Tapi lakone gak ngono, lakone. Sampun lajeng niku syai'un lillah. Wabeh kagungane Allah. Cara wayang kabeh teke dalang, sing ngubahne dalang. Awake dhewe ya hakikate niku sing ngubahaken Allah. Lek dikeki lana walahum, terus kedudukane lana walahum apa? Predikatnya apa itu? Lek meng ila arwahi wa ila arwahi jami'il khabar muqaddam al-Fatihatu dadi mubtada muakhir. Syai'un lillah jumlah sing ngedang-ngedangi khabar antane khabar kalih mubtada. Niku ngomongne awake iki gak duwe apa-apa Mas. Lajeng lek dikek lana walahum terkipe lana walahum terkipe niku cara nahwune cara grammar Arab, tata bahasa Arab, kedudukane dadi apa? Terus maksudnya ya piye? Dados dipandang saking ilmu nahwu ya gadhok niki sak paham kula kalih kanca-kanca musyawarah piye-piye. Niku cara pandangan ilmu nahwu dipandang saking ilmu nahwu ya gadhok, dipandang saking segi arti saking kefahaman ya gadhok. Jadi syai'un lillahi padha karo rahimahumullah. Ngene lho. Sami kenging mboten apa-apa ila arwahi jamil rahimahumullah. Terus al-Fatihah. Rahimahumullah ki ndongane. Muga-muga amwat roh-roh kemeng dirahmati dening Allah. Pun bal rahimahumullah gak usah dikei lana walahu. Nggih sami kali niku kedudukane. Jadi rahimahumullah al-Fatihah. Ora usah rahimahumullah, ora usah dikei lana walahum. Itu gale syai'un lillah ya ngono. Syai'un lillah ora usah dikei lana walahum. Terus langsung syai'un lillah long terus al-Fatihah. Ngaten. Terus asale niku kan pun piye? Apa kebiasaan kathah sing maos ngoten niku. Lah terus kanca-kanca kalih kanca-kanca niku musyawarah. Sakjane piye to ngono kuwi? Bingungne menjen. Gadhok janggal. Lah selama niku dereng nate dibicara. Gong tau dibahas.
Wis pokoke teko enek wong muni ngono nerone, enek wong muni ngono nerone, enek wong muni ngono nerone. Jajal saiki diilmiahne, ngilmoni jajal piye to sak tenane. Lah ternyata wis dimusyawarahaken kalih kanca-kanca niku hasil musyawarah nggih ngoten niku wau. Mboten sah diparingi lana walahum. Langsung syai'un lillah Al-Fatihah. Al-Fatihah kedudukannya dadi mubtada muakhir. Utawa dados maf'ul ya kena. Dadi ngarep dhewe mengira-ngirakne lafat ahdaitu. Ahdaitu aweh hadiah ingsun. Aku memberikan hadiah ila arwahi jami'il muslimin maring kabeh bang menghadiahkan al-fatihata ing ganjarane Fatihah. Dados maf'ul kena wangsul malih wau ila arwahi jami'il muslimin dadi khobar muqaddam al-fatihatu dadi mubtada muakhir kena utawa sadurunge ila arwahi jami'il muslimin niku ngira-ngirane lafat ahdaitu fi'il madhi ahdaitu lajeng al-fatihah dados maf'ul. Terus syai'un lillah ngedang-ngedangi sing manggon antarane fi'il karo maf'ul mboten napa-napa. Ya nang ya tetep wau mboten usah diparingi napa lana walahum. Ampun beda karo ngeten benten malih kene bar ngomongne para almarhum bar ngomongne almarhum ngomongne nyeritane mbah yai to keluargane kita sing wis mati bar ngono terus langsung lahumul fatihah ya kena ning lahumul fatihah ngono ae gak usah dikek lana dikail syai'un lillah ya kena syai'un lillah lahumul fa ini gak salahna lho jadi syai'un lillah lahumul fatihah wilek ngarep ora enek ilane jadi baru ngomongne keluargane awake dhewe sing mati bar ngono terus muni al-fatihah ngono ya kena langsung al-fatihah iqra'ul fatihah utawa dikai lahum al-fatihah lahumul fatihah lahum khobar muqaddam al-fatihatu utawi maca lahum iku tetep dari khobar muqaddam iku tetep kagungane bagi wong sing mati sing diomongne wau al-fatihatu utawi ganjarane maca fatihah kena utawa gak usah dikai lahum langsung al-fatihah iqra'u maca sira kabeh al-fatihata ing fatihah ya kena utawa ahda itu menghadiahake ingsun lahum maring al-fatihah ing fatihah ganjarane fatihah ya kena ini gak usah dikek lana utawa syai'un lillah padha iku kabeh kagungane Allah lahum al-fatihah bagi mereka amwat sing mati utawi ganjarane fatihah ya kena. Dados kesimpulanipun kedah cocok kalih ilmu nahwu sorofe ilmu alate ya kudu cocok karo kefahamane di nahwu cara dipandang sangka ilmu nahwu bener nahwu sorofe nahwune bener terus dipandang sangka segi kefahaman arti ya bener. Lah selama ini kaya nggih namung terok-terok anek wong muni teko nerone ning gak paham sakjane piye to. Lah terjeng ngene ku wau kanca-kanca bahas niku musyawarah niku ternyata ngeten niku wau hasil apa kefahamane musyawarah kanca-kanca ingkang memusyawarahkan masalah menika. Oh ya Kak.
Ampun. Mboten sing takokne. Impun ngaosipun ngoten mawon. Wekdal kapan nika Ahad ingkang duka pinten Ahad kepungkur ke kula kemutan mboten sampean ngomongaken, kula ngomongaken masalah ijaban, masalah kabul jawab sing ngangge bahasa Indonesia. Nggih. Nggih. Niku dipun bicara ahad ngajeng mawon. Terus ibu-ibu asalipun masang rukuh Bu, pun ditata dereng, aja ke munduran lho. Masangin apa? Nggon janggut. Iki aja kemunduran ngantek ketok mburine sok janggut niki antara janggut karo gulu nih ketok nggih mboten sah bagi wong putri niku aurat. Lajeng apane iket nggon bathuke ya aja ke dhuwuren ketok rambute mboten sah nih ya aja ke ndingkluken nutupi kulit bathuk nggih mboten sah. Terus awake dhewe ro ning TV wong wedok kae sinetron ning sinetron bintang film obis artis kae sing rukuane mundur kae lho. Apane janggute? Ha ta. Kuwatah kae aja diterokne. Wis kadang ngoten lajeng mengke sing imam lanang niku ngimami salat ya serbane nggih nduwingkluk. Lah piye lek sujud mogak ya keganjelan apa? Serban nggih. Kulite bathuk gak iso nemplek. Kulite bathuk nalika sujud nemplek nyanggon sujudan. Niki wajib. Niku mboten namung sekedar nemplek, tapi kudu dipetelne. Kedah dipetelaken. Nek namung nemplek sekedar mboten cukup. Kedah mutasakilan saabote awak, saabote sirah lan sekitare niki utawa bahasane mutahamilan dipetelne. Jadi ora mung sekedar nemplek. Deleke serbane kandel kayak gedhi piye lek metele nggih gedang-gedangan. Serbane kandel kathik napa? Rodok maju, rodok lelek serbane mingke ngeten nggih. Gak ganggu to. Terus muga kula nggih jan semrep piyambak teng TV niku salat serbanan niku sing nemplek jan kula nyawang ya Allah serbane jan blas kulit niku blas wong sing nemplek niku serbane. Tapi nggih niku lho nggih estune neliti eleke wong niku mboten angsal. Neliti kesalahane wong ora oleh keeleke neliti eleke wong niki mboten neliti. Yes teko nyawang ngoten mawon utawa kadang ke sawang mboten sengaja utawa nggih sejo iki mboten kok sejo neliti eleke wong nggih pengen roh nyawang ngoten mawon. Ya alhamdulillah. Jadi gak ndelok eleke, gak goleki eleke wong. Tajassus tatabu ala auratin nas, teliti goleki eleke wong, kesalahane wong mboten angsal. Lah kaya Pak Guru beda ngoten niku sami karo Pak Guru ya. Pak Guru nglatih murid-muride salat terus disawang. Ngoten niku mboten ndelok goleki kesalahane mboten. Nyawang golek salate ora bener dipun
bener nih. Ngoten niku maksude ora maksude neliti goleki eleke wong. Iki serbane kok andel terus talek sujud. Masya Allah. Iki lek terus diterokne wong piye? Kayak biasane sing wonten TV niku gampang ram napa? Ditiru. Terus pompong kelingan malih niki berita TV kuatah ngomongne pembunuhan polisi niku lho. Nggih. Niku sing mathuk awake dhewe gak usah ngrungokne. Awake dhewe saiki hawa nafsu awake dhewe pengen ngrungokne gak? Pengen mboten? Lah niku berarti nafsu. Wis gak usah ngrungokne. Awake dhewe krungu gak enek gunane. Ora krungu ya ora apa-apa, ora urusan kowe. Kayak timbangane ngisin-ngisin wong. Wes sampean bayangne, kira-kira sing bersangkutan isin gak? Isin. Keluargane isin. Sing bersangkutan isin keluargane sing gak nyapopo ya isin. Ayo timbangane ngono awake dhewe slamet gak usah krungu wis. Kula tanglet malih, hawane pengen ngrungokne gak? Nggih, pengen roh berita-berita. Niku hawa pengen ngrungokne niku nafsu. Ampre slamete piye? Wis ora usah krungu. Niku slamet wis niku urusane sing bersangkutan pun ngoten mawon sak anu nggih sakne. Ya lek salah iya, pamane salah iya. Ning ora kok terus berarti wong salah itu kena di trek-trek di weh mboten ya wis. Pamane enek maling, pembunuhan, maling pamane pun dikeler. Wis saiki sampean sak bayang, dikelerke lho, disawang wong ngono. Isin gak? Lek ngono ora usah ndelok. Wis sing nyeler wis ben petugas sing ngriku. Sinten? Pak polisi. Awake dhewe hawane pengen delok mboten? Lah pengen kuwi lho jenenge nafsu niku. Tapi hawane tenan pengen delok tenan ya pengen delok piye anune dikeler cara biyen bahasane dikeler. Cara saiki bahasane apa? Napa? Oga di reka ulang apa rekonstruksi. Reka ulang nggih ning TKP. Hawane pengen delok nggih aku dhewe pengen delok. Kowe saiki ning gak oleh niku wis gak apik. Tanggane padu sampean mireng. Pengen ngrungokne gak? Ya ngoten niku nafsu. Sing apik piye? Ora usah ngrungokne. Aja malah nginceng. Malah nguping. Kadang malah ngebong apa? Kloso. Jadi ben dadi aja. Wis saiki sampean bayangne, upama awake dhewe padu karo bojone, padu upama ya awake dhewe padu karo bojone, karo anake, karo terus dirungokne wong. Awake dhewe isin gak? Isin. Lek ngono wong kuwi dirungok awake dhewe ngrungokne wong kuwi ya isin. Bayangne awake dhewe upama ya naudzubillah ngono kuwi awake dhewe isin. Lek ngono upama awake dhewe ngrungokne berarti wong kuwi ya isin. Berarti ndelok utawa ngrungokne iki padha karo ngisin. Wah, ngono kuwi ya ora oleh. Wis niku urusane Pak Polisi, urusane sing wong apa yang berkompeten mengurusi yang berwenang berwajib gamblipun. Wis gak usah awake dhewe gak urus niku. Kula dhewe iki pengen hawane pengen ngrungokne beritane kok piye-piye pengen. Tapi ya diempet ah. Lan Allah piye? Nyapa? Nggih, ngempet niku ngibadah. Nggih. Gak usah ngrungokne ngempet niku ngibadah.
Allah Ta'ala Maha mengetahui. Ngempet ki lho, gak ngrungokne niku ngibadah karo pangeran diopahi. Gelem ngempet, kuat ngempet. Lan Allah Ta'ala Maha mengetahui awake dhewe kuat ngempet, pangeran preso-preso. Wis ora usah diduduh-duduhne, pangeran Maha mengetahui lan Allah mbales maringi opah sing kuat ngempet. Lek gak kuat ngempet ya Allah paring resiko. Resikone niku sing wangsul malih tanggane padu Bu. Piye rungokne gak? Ibu-ibu ruangan mboten Bu? Tenan nggih? Insyaallah ngempet ya. Wis gak usah ngrungokne, wis gak usah ngrungokne apa meneh nguping nginceng. Mboten apa-apa. Mboten apa-apa. Nggih, mboten sae ngoten nggih, kirang sae. Ale jenenge kulite niki mboten nemplek nyanggon salatan. Ning sah, gak apa-apa. Ya kejaba lek sakit gudik mamane. Iki lek gak ngangge kaos kaki nongko gilani yang tanggane utawa metu gudik engko enek nanae dange lek ngono ya dibuntel kapas apa piye, bar dibuntel kapas langsung damel kaos kaki ben gak ketok ngoten nggih. Karena enten engko lek gak di ngotenaken koncone salat ki piye? Gila gak? Lah ngoten niku. Nggih. Lek mboten enten napa-napa ya sing apik ya gak usah ngangge kaos kaki. Ampun nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma iftah lana futuhal arifin ya Allah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min ahwali ahli an-nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, Allahumma ij'alna wa auladana wa dhurriyyatina wa ahla hadhil qaryah wal jamaah ya Allah min ahli al-ilmi wa ahli al-khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli al-dhawir. Allahumma ya Allah, kula sedaya nyuwun dhateng panjenengan Gusti, mugi-mugi kula sedaya keluarga kula, sedaya rencang-rencang kula, sedaya sederek-sederek kula, muslimin muslimat, mukminin mukminat, saanak turunipun sedaya panjenengan tebihaken saking sambikala, panjenengan tebihaken saking sambikala, panjenengan celakaken gemari paloh jinawi, panjenengan paringi umur ingkang barokah, panjenengan paringi pitedah ingkang manfaati donya akhirat, panjenengan paringi tetep iman Islam, cekapo anggenipun ngemong anak putu, gampilo anggenipun nyambut damel, panjenengan paringi turah sandang pangan, selamat agamane dunyane akhirate, bejo mulya dunya akhirat, husnul khotimah, benjang sareng-sareng mlebet dateng rahmat panjenengan Gusti. Bifadlika wa judika wa karumika ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta
astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad.